Bekerja sama, bukan sama-sama kerja. Gak paham ya wes dijak ngomongane. Marem, soale ono lho, wong rabi ora patek marem ngono kuwi ono. Ono wong lanang lho, rabi wis 3 taun ngono kuwi sik ora marem karo sing wedok. Oh diomongi kancane, enak Mas ya ndek bojo kaya sampean, enak apane? Aku iki keblondrok. Kebreset iki asline keblondrok. Pancene salahku dhewe mbiyen nglamarku kewengen. Rapati ketok. Yono, ono, wong wedok iki rabi wis 7 taun sing urung marem karo sing lanang. Ono. Ora marem, mbah. Kurang atos, mbah kurang jebobok, mbah kurang dawa. Mbah iki ndi to sing diguyon? Mbah kurang yo kurang atos ana modele. Lah kok anake nganti diomongi ya wis ngono kuwi le, bapakmu ya wis ngono kuwi. Ora usah kaget. Mbuke aja sabar wis mati ke biyen. Mbuke oleh bapakmu ya dipaksa karo mbahmu. Anake wis 7 kok ora marem lho. Ngono tandane tandane keluarga ora bahagia ngono kuwi bu, mulane dikongkon marem, disyukuri Bu nggih. Nah, di antara bentuk syukur niku wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits, diomongno sing nikmat-nikmat, diomongno sing apik-apik. Aja pisan-pisan ngomongke eleke. Apa wae yen diomong apike niku maknane disyukuri. Nek disyukuri Allah janji la in syakartum la azidannakum, mesti ditambahi kenikmatane dening Gusti. Apa wae keluarga iku nikmat teko Gusti Allah. Nek disyukuri tambah kenikmatane. Halo. Halo. Duh. Desa iku ya nikmat teko Gusti Allah. Mulane seneng nang gone desane dhewe niku hukume wajib. Rungokke to iki? Kecamatan kuwi ya nikmat teko Gusti Allah. Sampeyan seneng nang kecamatan sampeyan dhewe, wajib hukume. Kabupaten kuwi ya nikmat teko Gusti Allah. Sampeyan seneng karo kabupaten sampeyan, wajib hukume. Negara iki nikmat teko Gusti Allah. Sampeyan seneng karo negara iki, wajib hukume. Hubbul watan minal iman, cinta tanah air bagian dari iman. Dirungokke to? Ha, nah, nek sampean seneng karo desa berarti sampean kepingin desane niki congkrah napa tentrem? Kepingin masyarakate cilaka napa selamat? Kepingin uripe sengsara napa barokah? Kuncine kudu rukun. Kerukunan iku kudu didhisikno. Mbangun kerukunan iku kudu didhisikno. Lah saiki ngapunten-ngapunten, masyarakat niku terlalu sering dibentur-benturke kalih persoalan, pangapunten, perbedaan faham, perbedaan aliran, perbedaan kepentingan, dan yang paling banyak perbedaan pilihan. Wong Indonesia ini belenger karo pil, mulane do koplo. Akeh sing do koplak, sing pilpres, sing pilek, sing pilkada, iki dilungkas yo pilkades, nggih napa nggih? Kula yakin panjenengan pilihannya enggak mungkin sama, enggak mungkin. Pasti ada perbedaan dan itu adalah sunnatullah. Semene akeh lho, kerudunge ora padha. Lamun warnane padha, modele ora padha. Lamun warnane modele padha, ukurane ora padha. Lamun warnane modele ukurane padha, brose ora padha. Lamun brose padha, penitine ora padha. Lamun warnane, ukurane, modele, brose, penitine padha, raine. Sing dikerudungi ora padha. Mesti beda, nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Justru perbedaan itu indah. Iki umum-umum semene akeh kok padha kabeh. Aku gah kok nyawang. Enggak ada keindahannya. Nyen pangapunten. Nek beda pilihan,
Ya kita itu masyarakat demokrasi, wajar saling menghargai, saling menghormati. Ojo nganti gara-gara beda pilihan terus musuhan, ojo nganti gara-gara beda pilihan terus gegeran. Allahumma shalli ala Muhammad. Ayo toh dipikir, ayo toh diangen-angen. Sing paling rawan niku pilkades, pilihan kepala desa, karena langsung bersentuhan karo tonggo, langsung bersentuhan karo sedulur, langsung bersentuhan karo keluarga. Nggih napa nggih? Nek pilihan bupati wilayahnya luas, pilihan gubernur teritorialnya luas, oh pilihan presiden wombo, ora pati rawan, ora pati rentan, gegeran alah biasa, wong tunggale akeh. Pilihan gubernur, pilihan bupati ora pati ribut. Tapi nek pilihan kepala desa niku masya Allah. Kadang karo sedulure dhewe lho ora tekoan gara-gara beda pilihan wonten apa wonten. Lha iku yo mengentuk duit 50.000 lho padahal. Ayo dipikir to mbok rewangi petentengan karo sedulur, petentengan karo keluarga, ora rukun karo tangga ming perkara duit 50.000. Ngapunten ngapunten. Calon sing sampeyan dukung iki umpama kok dadi, umpama kok menang, sampean diparingi apa? Sampean to apa? Wong bengkoke ya dipek dhewe, ganjarane ya dipek dhewe, bayarane ya dipek dhewe. Kowe nek tandur ya balik. Sing Daud ya balik. Sing penggaweane ngarit ya panggah. Lho ngono kok mbok rewangi petentengan to blok blok. Alah sing tepuk tangan kini ra ono duwite ora gelem nyoblos ya kok. Aku wis apal kelakuanmu kok. Ayo diomongke apike nek ditekoki piye kabare gambiran alhamdulillah damai aman masyarakate rukun-rukun engko digawe rukun karo Gusti Allah ditambahi nikmate karo Gusti ngono mulane wong nek ngulangi ya Allah Mbak piye kabare alhamdulillah sehat ambok gering lho jawab ya piye Mbak kabare sampean alhamdulillah sehat padahal raine templekan koyo 24 lah ora ning to ditakoni Mbak kabare sampean piye sehat sehat apane bar mentret ping 9 kok ambok bar mencret lho tetep jawab. Mergo niku donga, wong iku nek ngomongnya apik ditambahi apike karo Gusti Allah. Mulane kula sering pesen, halo. Halo. Kula sering pesen, sampean bengi-bengi ketok anak nyekel buku. Mbuh sinau, mbuh ora sinau, neng cepet diomongke apike. Anak ibu pinter, belajar nak nggih. Apa ono PR nak? Ono PR nak? Anak ibu pinter. Delok engko buku diwaca kabeh nganti khatam. Sampai keturun-keturun lho no sampai ngeloni buku nah, wong gambiran orang ngono ya anak nyekel buku bengi-bengi malah diilok-ilok ke gayane nyekel buku paling yang godolanan diteloki gambare tok ta ra ngarah diwaca nah, anakmu langsung keluyur-keluyur-keluyur golek gunting buku nih tinggal layangan. Eh bojo ya nikmat teko Gusti Allah. Lek diomongke apike engko tambah apik, nek diomongke eleke ya tambah. Eh, sampean titeni to. Rungokne. Ana wong lanang nang diomongi apik karo sing wedok, mesti tambah apike. Nek sing wedok ngomong, "Mas, aku iki seneng ndek bojo sampean. Sampean iki wis bagus akas." Padahal wong ya biasa. Nek diomongke ngono, sampean iki wis bagus akas. Deloken bar ngono sing lanang terus ngwakas. Iso nggawa arit, nggawa linggis. Nang apa-apa dicukiti kabeh. Modele bar dilokke akas iki kudu cukit-cukit. Wis nyelempet-nyelempet isik dicukiti ya ngono. Kok nyukiti apa? Nyukiti bareng nyelempet tok. Niku la insyakartum la azidannakum. Ngapunten, ana wong lanang diomong eleke, tambah elek. Sing wedok lelek ngomong nyelekit. Mas, rupamu wis elek, bler. Delok wong lanang berkerung omongan enak terus metu teko omah kluyur. Terus lungguh no perapatan lenger-lenger, nganti dirubung laler. Semua tandang gawe, mau kerja ya kaliren sak jero omah. Padha wae kok
wong wedok nek diomong apike tambah api, diomong eleke tambah elek. Wong wedok nek diomong apike, dik dik beja-bejane wong lanang yo aku iki kok entuk bojo nang sampeyan. Wis ayu sregep. Masa nek ora masa tak omongke to, tenan apa piye? Iya, sampean iki jan wis ayu sregep. Wong sing wedok terus jentit ngono. Alah perubahane ya ora karuan kok. Dilokno sregep langsung no pawon. Ya sumbah-humbah, korah-korah, wis nyapu, olah-olah, nang apa-apa digodhog iki kabeh. Srawek. Nanti arane ayu kok wong itu langsung wadus kok mlebu jeding kosokan biur-biur-biur nek kosokan rewes sih nganggo kreweng srok-srok-srok. Rewes sih. Mlebu kamar tul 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 ambek ndetang ndetang tambah ayu wong wedok nanti omong eleke ya tambah elek kok rupamu elek bler gak gelem nyapa-nyapa delok wong wedok terus glimbung emoh nyapa-nyapa anak nangis ya dijarke mbok ranti sego ya moh adang moh wis pokoke moh ngomong apa adus sih ora gelem diomongi karo sing lanang, wis arep maghrib, kanang adus, mah, wong elek kok adus barang. Tambah cetha eleke, nek mu nglarakno ati kok ora wis-wis. Mulane nomor setunggal niku qaniun marem tegese neriman. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Aman rungokno. Wong niku nek uripe wis neriman, mesti tentrem, mesti sereng. Bu. Kowe kok nyawang bakul es eh. Gak seneng aku ngene. Kangen sponsor pengajian iki. Ya wis. Maafin aku deh. Aku tuh sebenarnya tahu kalau kamu kangen sama aku. Kalau soal itu sama sih, aku juga kangen kok. Udah sekarang perhatiin dulu. Wong niku nek wis marem, uripe mesti tentrem. Termasuk marem nyang Gusti. Ayo to sayang jawab. Nya apa jenenge? Mantep nyang Gusti. Nek wis marem duwe pangeran Gusti Allah, dijak zikir kaya mau semangat, dijak istighosah kaya mau semangat. Ora katik mikir entuk apa ngono kuwi dikar-dikir. Entuk apa ngono kuwi istighosah? Nyatane sing rutin melok istighosah ya panggah melarat. Sepurane rungokke to? Berarti niku tandane dereng marem duwe pangeran Gusti Allah, dereng mantep duwe pangeran Gusti Allah. Lek wis mantep, diatur model piye? Manut. Ngapunten, padha karo wong lara berobat nanggone dokter, mantep kalih doktere. Mbok diewek-ewek karo dokter le manut, nggih napa nggih? Bu diperiksa nggih? Nggih, manut to. Jajal. Sing mriksa dudu dokter, neng ora mantep. Neng ibu-ibu lara terus diceluk karo tukang syuting iki. Bu, mriki Bu, kula periksa dodo sampean. Ditokke napa mboten? Entokke ya kentir tenan kok. Ya mah wong ora mantep kok, dudu dokter kok arep mriksa-mriksa. Tapi lek dokter, Bu ngapunten nggih, diperiksa nggih. Nggih Pak Dokter, monggo. Malah ngrewangi ngudari. Nah, doktere sampe bingung kok. Urung apa-apa wis coplokan kabeh. Jere dokter, sing ngongkon sapa? Teh, saya aku tekok. Rungokno to, sayang. Modele kono tak tinggal terus cemburu kok. Ya gantian dong. Yang sebelah sini kan juga sayang sama aku. Udah sekarang gini, Bu, ngapunten jenengan misalnya enak-enak lungguh kaya ngeten iki lho. Terus moro-moro teko mburi sampean ana wong nyobles nganggo jarum. Cus. Jenengan seneng napa nesu? Ya nesu godak sak keneke kok. Sapa nyobles bokong kula ngono? Nesu godak sak keneke kok. Tapi nyapa? Lek sing nyobles jarum kuwi dokter, jenengan kok manut? Padahal lorone ya padha. Nyungir-nyungire ya padha. Lah nek dicubles kanca jenengan nesu-nesu, nek sing nyubles dokter jenengan kok manut, malah mapan.
nanti bokongnya nyenting-nyenting ben gampak cublesane. No, halo halo, mergo jenengan mantep. Wes iki nek nangis ngene iki nek urung dituki pentil ra ngarah meneng. Wes kuwi pengapesane pentil kok. Apa wae kuwi yen urung ketemu pengapesane ra iso meneng. Ra iso mandeg. Wes kaya irung metu getene mili ae jenenge apa? Irung metu getihe mili terus jenenge apa? Mimisen. Kuwi yen urung ketemu pengapesane ra ngira mandeg, disumpeli kapas, panggah metu getihe. Ayo sumpeli gombal, sumpeli kain, panggah mili getihe. Dikai baut ukuran pas. Panggah metu getihe, panggah mili. Bareng disumpeli godhong suruh. Mampet. Lah bocah nanggone pengajian kok nangis. Kuwi karo ibune kok diseneni. Meneng aja nangis sae, ngisin-ngisin ibu isin ngene iki, tambah banter. Apa maneh karo dicethoti? Ayo meneng ora. Ayo meneng ora. Malah nyer ngono. Urung petok pengapesane bareng dijejeli pentil. Mingkem ngono lho. Encah cilik. Itu juga berlaku untuk bapak e. Halo. Halo. Nah, kula lek matur teng ngene bapak-bapak nggih ngoten. Kula lek matur teng bapak-bapak nggih ngoten. Heh, nek duwe bojo cerewet kudu ngerti pengapesane. Wong wedok kadung cerewet, etak-etak-etak-etak-etak-etak-etak-etak dituturi percuma, didalili mendal, diseneni tambah banter volumene. Urung ketemu pengapesane, bareng ditempleki dhuwit, plek. Mingkem. Terus mundur serut, serut, serut nang sepi ra ning suarane. Mergo wis petuk pengapesane. Mulane rungokno, iki wong iku nek wis mantep marem karo Gusti Allah, walaupun disuntik nganggo rungokne to. Padha karo wong lara disuntik dokter jus gak nesu kok. Ya nyungir-nyungir disuntik ya nyungir-nyungir. Tapi kan marem. Nggih Bu nggih. Heeh. Sampeyan iki nek wis mantep duwe pangeran Gusti Allah. Ha sampeyan dicubles nganggo penyakit, dicubles gagal panen, dicubles utange akeh, dicubles anake rewel, bojone rewel, panggah marem ae. Mergo mantep nek kabeh kuwi aturane Gusti. Paham mboten? Paham mboten? Maneh aku tekok kudu dijawab, nek ora dijawab langsung tak dongani mulih. Halo. Halo. Saman misale enak-enak melaku. Terus moro-moro ana uang teko mburi melorot roke sampean. Sret ngono, moro diplorot. Ngono kuwi sampean seneng apa mangkel? Kenek apa nek sing melorot rokmu kuwi dokter kowe kok manut? Eh? Lah nek sing melorot dokter ngene, nun sewu nggih dibuka nggih. Dokter iki mek ngawiti saiti no, tambah diwambakno dhewe kok srewet ngene sampe doktere hop hop hop. Kekamban iki apa kok sakmene ambane iki nganti ketok sak apa-apane. Mungkin diomongi tenan-tenan kok. Kowe nek dipelorot karo wong kowe nesu-nesu, lah nek sing melorot dokter kowe kok manut? Mergo sampean marem. Mergo sampean marem. Ngono lho. Woi. Paham to, Nggih? Ah, sampeyan lho mbok diploroti kaya apa karo Gusti Allah. Lek wis mantep ambek Gusti Allah, manut. Manut. Ya Allah. Eh, hey, maneh. Bu. Nek wis mantep karo Gusti Allah iki malah manut ambek pilihane Gusti Allah. Padha karo wong berobat nangone dokter ngono kuwi lho. Dikeki obat, dikeki pil, kuwi manut pilihane dokter atau pilih milih-milih dhewe. Milih milih pil dhewe apa manut pilihane dokter? Mestine urip iku kudu manut pilihane Gusti. Nah, sampean modele ra ora. Kudu milih dhewe. Padha karo wong berobat nangane dokter, obat njaluk-njaluk dhewe. Pak dokter, kula nyuwun obat sing niku.
Kula watuk niki le Pak Dokter. Alah wes. Wong sitok kok diruyuk semene akeh. Ayo, mosok ana wong berobat iki le rungokne to. Mosok ana wong berobat nang ngene dokter kok. Pak Dokter kula nyuwun obat sing niku lho sing kerlip-kerlip rupane abang. Enten? Ya ora kok ya manut to. Ambok dikai obat model piye karo dokter manut. Mantep pilihane dokter. Mosok eneng wong bar disuntik dokter ditekoki butuh obat apa ora? Nggih butuh Pak Dokter. Pengen obat apa ora? Nggih pengen Pak Dokter. Lho, milih dhewe. Gelem milih dhewe. Lah iya, lha saiki nek uripmu nang gone donya modelmu kok pengen milih dhewe ya. Ya Allah, kula nyuwun dhuwit sing kathah. Ya Allah, kula nyuwun tanah sing semanten no, ya Allah. Ya Allah, kula nyuwun saken duwe mobil. Ya Allah, kowe modelmu kok milih dhewe kowe. Ya padha karo wong lara mara nang gone dokter. Pak Dokter kula njaluk obat sing niki. Pak Dokter kula njaluk obat niki semanten. Pak Dokter kula nyuwun obat ngeten niki semanten. Wong waras apa wong edan? Waras apa edan? Lah saiki urip wis diatur karo Gusti Allah. Lah kok Gusti Allah arep diatur? Ya Allah Gusti, kula nyuwun tanah 3 hektar. Ya Allah Gusti, kula nyuwun saged bangun omah ngeten. Ya Allah, wong waras apa wong edan? Berarti gambirane oke sing waras apa oke sing edan? Para edan-edan sekalian. Alah, mes meneng padha edane kok. Lah iya padha edane. Iki critane wong edan ngomongi wong. Ayo edan bareng. Adrung. Le, iya. Maksudku ki nek ra melok nyangoni mbok rasah cerewet. Kok ngene lho. Ngene. Lah sampean pun salat asar napa dereng? Saestu. Eneng sing dereng ketok e. Leh, yo gak bareng. Sik ngene, rungono. Mas turun. Sing nomor loro tandane keluarga bahagia niku mas turun. Aib-aibnya keluarga itu tertutup. Keluarga niku mesti duwe aib, mesti duwe elek. Nggih napa nggih? Keluargane sapa sing ora ono eleke? Kabeh ono eleke. Wong secara pribadi mesti ono kekurangane. Tiada gading yang tak retak. Tiada mawar yang tak berduri. Tiada bantal yang tak beriler. Tiada hidung yang tak berupil. Tiada bokong yang tak berentut. Tak harapku toh. Masih aku gak mikir loro ngene iki ya ora apa-apa. Soale mikir ora pati banter. Nanti tanggo kiwa tengen ben karo mun. Wis ngene, menengo. Lah mau sing ngelok edan mau sapa? Enggak dibuktekke ora edan tenan kok. Allahumma sholli ala Muhammad. Kabeh keluarga niku mesti ana cacate, ana aibe, ana kekurangane. Wis karepku to. Bu. Bu. Lah keluarga sing bahagia niku mboten kok keluarga sing gak duwe aib, mboten keluarga kok sing gak duwe elek. Duwe aib, duwe elek, tapi tertutup rapi. Besan nutupi aib besan. Mantu nutupi aib marotua. Marotua nutupi aib mantu. Ngono, sak bojo ya genten nutupi aib. Soale ono lho, ono lho. Besan iki senengane ngeler eleke besan ngono kok ono. Ono mbah yuyu. Duwe besan ya ora ketepaan. Lah nek apa to? Aku rono nggawa gedang raja mulih trimo entuk telo kok. Enten mboten sing ngoten niku? Ten, iki wonge teko. Wonge nganggo kudung putih. Wonge yang guyu, wonge eling kok. Eling, pancene ngono tenan. Ya pas kok ora pas piye. Pas pokoke wonge kacamatanan.
menunggu seragamnya yorong lunas padahal. Halo, eh ya Allah, rengana tuh mulane aku pesen sama nek ditakoni wong tentang bojo terutama ojo pisan-pisan omong no elek tutupono elek omong no api ngono sing lanang-lanang ditakoni mas le bojomu kabare piye mas alhamdulillah bojoku jan cocok karo ipenku cocok modele ngepres ngono modele ngepres ojo kok ditake apik-apik le teko mas le bojomu kabare piye mas breset dik breset breset ora perlu diomongke wong breset yo kena diincerke kok sekan sama nyongono bu nek ditekoki terkait tentang bojo nduk lah bojomu piye nduk alhamdulillah bojoku lho mbak ternyata gak ngetarani mbak nongono wonge tibake kuat nek wiridan kuat tok modele ngono nang wong iki loman sampe aku jan loman aku urung njaluk wis dikeki ngono aja kok ditekoki api-api nduk lah bojomu kabare piye nduk ya Allah mbak ragangan tok mbak sembuh mbak serai saubah belas aku lo mbak gelek keturun perkara kesel ngenteni ya mbak kono sing nambahi kurang jamu jere aja ngono. Dikongkon nutupi aib, dikongkon nutupi eleke, mesturun aibnya tertutup dengan rapi. Niki tanda. Terus. Ya dakun. Wong kene kok ngatur ya modele ya. Ya rungokno. Ya dakhulu ilaihim dhahika wa yakhruju minhum dhahika. Tandane keluarga bahagia niku lho. Suami ketemu istri iso guyu. Istri ketemu suami iso guyu. Ketemu bojo nang iso guyu niku tanda keluarga bahagia. Guyu iku ketoke remeh ya. Gampang. Sopo ra iso wong guyu karep jedhetne lambe. Tapi praktiknya enggak semudah itu lho ya. Ana wong lanang pinter guyon karo kanca-kancane, tapi ra iso guyon karo bojone dhewe. Enten apa mboten? Lho nek ambek kanca-kancane ya guyon lho, ekek-lekek ruwenyah ngono. Tapi ambek bojone dhewe lho ra iso guyon. Tepak ning warung guyon rame ambek kanca-kancane. Bareng enek sing wedok liwat sret langsung mingkem bongkoh bojoku liwat. Engke tok bojo iso kaya ketok mak lampir ngono model. Aneng wong lanang ngono. Yo gak kurangan wong wedok pinter guyon karo kanca-kancane, tapi ra iso guyon karo bojone dhewe. Ngapunten. Pantese wong wedok ya ngene to Bu. Wong wedok ning omah, nah sing lanang teko, nek seneng atine, alhamdulillah bojoku wis teko. Nah terus nata-nata mbah apa ngono. Bayang ditebasi, bantale ya disemprot. Anake diobrahi kana-kana nyingkireh kana. Ana nang ngalih bapakmu teko lho, bapakmu teko kana. Iki lho dhuwit nang tuku jajan kana. Pantes ngono. Lho tapi gak kabeh wong wedok iso ngono. Ana wong wedok ning omah ngerti sing lanang teko atine tambah ngedap kok. Bareng ngro sing lanang teko no innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Penyakit tekon. Iki sapa ya sing nyangking mulih? Wis api-api ilang lho kok iso balik meneh. Petuk bojo nang ra iso guyu. Ana sing penggaweane mek gegeran karo bojo. Ngapunten. Sing lanang teko sing wedok langsung nampani omongan. Sing lanang awake kesel mara dicelathu ya nesu to, ngoceh terus.
terus ke ngoceh terus suwek lambemu sisan sing wedok wani suweken suweken nek pengen tak odot sarungmu lha urip suwek-suwekan ambek odot-odotan ning bendina lha tentreme teko ngendi wong uripe mek odot-odotan terus. Alah wes ora usah mbayangno ngodot. Lah saiki wis to Bu? Ora cukup wektune. Lah upaya dadi wong apik. Mulane kok sampean dijak zikir iku ben dadi wong apik. Dijak istighosah, dijak ndonga mau ben dadi wong apik. Bu. Nah saiki piye supaya dadi wong apik? Ngene. Ayo nglakoni apik saisone. Nek ora iso, disaisakne engko suwe-suwe. Alhamdulillah cerdas tibake wong kene. Baleni, baleni, ayo nglakoni apik saisone. Nek ora iso, disaisakne engko suwe-suwe. Sampeyan salat, wis nang dilakoni salate. Ra khusuk ya wis nang salat wae. Terus dikhusuk-khusukne engko suwe-suwe iso khusuk. Kawitane entuk mlungker tok ora apa-apa. Allahu akbar. Kebihan. Lumayan untuk melungkere. Nah, bar kuwi terus dikhusuk-khusukne mulai niat usholli. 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 Us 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 usholli. Ah, takbir melungker neh. Allahu akbar. Entuk melungkere entuk khusuke. Engko suwe-suwe iso khusuk. Eh diomongi kok kaya ora ngandel to modelmu. Yo. Ora iso disak-isake suwe-suwe. Jarene wong sepuh mbiyen-mbiyen nak wong jenenge wae menungso. Nek dimen-menke suwe-suwe dumunung iso. Menungso. Nek dimen-menke suwe-suwe dumunung iso. Ha iki jenenge ilmu otak atik matuk. Sak Indonesia sing duwe ya aku tok. Mulane yo larang. Dadi pengen murah ya sing kon ceramah ketua RT mu ae ora usah aku kok. Wes nesu ya aku ngono tak terus ke. Yo. Sampean sedekah nang sedekah, ra ikhlas ya wes nang sedekah. Di ikhlas-ikhlasne engko suwe-suwe iso ikhlas. Arep sedekah ngenteni ikhlas ya ora kira sedekah potonganmu ra tau ikhlas. Oh sugi ra karuan omahe apik lantai 3. Ngono kan ning wong ngemis wis tuwa cacat ora diparingi malah dilokke kok. Rene meneh. Lagek bar kok kene tok kene meneh. Ngono kuwi. Ono wong ngamen gawa gitare sopan wisan permisi. Lagi diunekke jreng. Prei. Masyaallah. Ngono kok ngenteni ikhlas. Ra ikhlas ya wis nang sedekah di ikhlas-ikhlasno engko suwe-suwe iso wis ngono wis sedekah sing penting ora ikhlase kok akeh ra ikhlas ya wis sing penting akeh nyoh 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 ngene entuk wae nyoh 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 ikhlase kari nyetel ora ikhlas piye wis kadung entek akeh kok. Halo halo. Eh, sampean ora cukup waktune. Sampean. Padha karo sampean numpak sepeda ontel ora tegen ya wis nanti tumpake, mobat mabet ya ora apa-apa. Suwe-suwe engko lak tegen-tegen dhewe. Sing saiki tegeni rata-rata ya tau tiba, belajar ya tau ndongsongno pager barang ngono. Wong aku tau kok mbiyen. Eh, sampean maca Quran, Bu, ora paham maknane ya wis nang diwaca terus. Padha mau lho, sampean melu zikir, melu istighosah, ra ngerti artine to sampean? Alah ngaku ra ngerti ngono kok. Ra apa-apa ra ngerti artine ya wis, dipimpin Mbah Yai melu istighosah, melu zikir. Sampean ra ngerti maknane, ya wis ra apa-apa, kadang Mbah Yaine kadang ya ra ngerti kok. Lho kok diomongi kok. Lho anggitmu wong mulang ngaji iki mesti paham ngono apa? Kadang-kadang ya ora paham, sing mulang dhewe lho kadang-kadang ora paham. Iki asli rahasiane kiai, sampean tak dudono. Lho, ra apa-apa. Sampean maca Quran, zikir, ora paham maknane, ora ngerti artine, ra apa-apa nang zikir terus, maca Quran terus, engko suwe-suwe dipahamke karo Gusti.
minimal ngerti karepe secara umum. Halo. Eh, rungokke. Padha karo ngene lho, Bu, padha karo ngene. Saman ki wong Jawa, ra ngerti cara Madura, ra ngerti basa Madura. Lah kok urip nenggone lingkungane wong Madura? Ora iso omongane wong Madura. Saman gembul ae, saman ngumpul ae, dijak ngomong melu ae. Engko suwe-suwe saman paham karepe wong Madura. Najan ra iso ngomongke. Padha karo ngene, saman duwe bayi cilik. Wis suwe anak bayi ki cilik ya. Nah, gede yo aku kok. Bu, saman duwe bayi cilik terus saman jak omong-omong, jujur dijawab, saman paham omongane bayi niku napa mboten? Mboten. Ra popo, ra paham ya wis nang jak ngomong terus, engko suwe-suwe sampean iso paham karepe bayi. Nang duwe bayi dijak ngomong ibune ora paham terus nesu-nesu, ora kena dipahami omongan apa ngene iki. Eh ra kudu ngomong ambek kowe. Akhire anake bayine iki ra tau dijak omong babar pisan, bisu anake. Ora paham ya wis ning jak ngomong e. Engko suwe-suwe paham karepe bayi. Nyatane terbukti ibu-ibu rata-rata ya paham karepe bayine. Bayi dibokno turu. Lah kok marot nangis to. Cenger-cenger ambek teblek-teblek bokong. Tau. Ngono ku ibune yang paham karepe kok pipis to anake iki. Lah kok pipis. Berarti njaluk ganti popo. Paham karepe to? Engko bayi wayahe dibukne lah, teblek-teblek dodo ambek weteng guyune, wek nangis-nangis iki. Mama. Aba. Mama. Ngono ku ibune ya paham karepe. Ngelak sayang. Ngelak sayange. Oh, berarti njaluk pentil. Ngono ke terus diterogohke yo. Lho, iki ora syukur neraga ki ana juruse kok. Anggitmu mara neraga, juruse diuntir. Aku penelitian kok ngene iki. Ya praktek barang ngono. Lah nek mau ngene tok ya ora penak. Leh, terus bar ngono kuwi terus la kok bayine diboke mara kelipan to. Kelipan, glebak ngiwong, glebak nengen. Apa ambek guyu cengengesan. Kelipak nengen. Kelipak ngiwong. Ngono ki bayo paham karepe kok. Njaluk adik to ki. Ibuke langsung golek bapake ngono. Ya paham karepe. Mulane sampean ora paham karepe Quran, ora paham maknane rapopo. Waca terus. Engko dipahamke karo Gusti. Kaya ngene iki sampean melu ngaji, ora paham sing diomongke apa ben ora ngerti ya wis, ora cetha pengajiane apa rapopo. Nang melu ngaji mesti entuk barokah ya. Iki tujuane ben laris. Dadi alah rasa promosi ngantrine wis ora karuan kok. Promosi barang. Lho ora paham ya wis, zikir, istighosah, selawat, ngaji, ora paham ya wis nang melu. Engko mesti ana pahami. Kawelasane Gusti Allah. Ngono lho. Wis jam 5 iki. Lho, kurang yang ngundang dhewe to kok bingung. Wong iki karek nunut cerewet iki. Sepuntene sing kathah, pesenku sing rukun nggih. Sakjane arep tak terangke kerukunan tapi waktune mboten nyekapi. Tambahi apane? Wis tambahi ket mau kok tambah terus. Haestu nyuwun pangapunten didongake manten kekalih lan sedaya keluarga Pak Hurib Jayadi, umume keluarga kula panjenengan sami. Sakinah mawaddah rahmah barokah. Ibadahe istiqomah. Pinaringan selamat fitni wa dunya wal akhirah. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين يا رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم
wa radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati rasulillah ajmain walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ja'al jam'ana jam'an marhuma wa sunatana sunatan mubarakah wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'zuma. Allahumma bi barakati du'ain nabi sallallahu alaihi wasallam barakallahu lak wa baraka alaik wa jama'a bainakuma fi khairin. Barikallahumma li hadzal arus wa zawjatihi fi a'malihima warzuqhuma ya Allah wa jama' bainahuma ala khair. Allahumma ja'al bainahuma mawaddatan wa rahmatan wa sakinatan wa barakah wa waffiqhuma li ta'atika wa ta'ati rasulik warzuqhuma dhurriyyatan thayyibah. Allahumma aslih zada bainahuma ma'al a'mal وألف بين قلوبهما مع الإيمان وأكثر أولادهما مع الصالحين ولا تجعل بينهما فتنة وفرقة وخصومة وعداوة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا وإياهما إيمانا كاملا ويقينا صادقا ليس بعده كفر ورحمة ننال بها شرف كرامتك في الدين والدنيا والآخرة ونسألك علما نافعا وعملا صالحا متقبلا وعمرا طويلا وبدنا صحيحا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وعقلا فاطنا والعافية حياة طيبة في الدين والدنيا والآخرة ورزقنا واسعا حلالا طيبا نافعا مباركا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم ثبت إيماننا ونور قلوبنا وسلمنا في الدين والدنيا والآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار برحمتك وفضلك يا عزيز يا غفار يا حليم يا ستار يا رب العالمين. جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Saestu sedaya lepat lan khilaf nyuwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salatun bisalamil mubin linuqatid da'in يا غرامي صلاة بالسلام المبين لنقطة الدعين يا غرامي صلاة بالسلام المبين لنقطة التعين يا غرامي صلاة السلام المبين لنقطة التعيين يا غرامي صلاة بالسلام المبين لنقطة التعيين Yeah.